Kolup temun dicampur krai bumbu pecel gulane Jawa Bali aku ngumun arek Joko saiki rabine kendel blonjo nunut mara tuwa ngono-ngono iku cuma guyonan
golek wong rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu tak sawang kok goyang guyu angger gawe renyoning atiku dasar ayu isih ligan tansaya gawe atiku kasmaran yen bengi ra bisa turu tansah lasihan aku tansah kelingan cewek batu oh cewek batu seliramu gawe geloning atiku cewek batu oh cewek batu papan koyo siram ati bojoku kaya ngene wong lagek kandrum ning ana omah mikir atiku bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewung sandang pangan bejo loro pati iku pritungan barang urip ana alam donya dolor soge goro ngalami tapi nek wong urip munu dakale ati mulane nek iso dolor ayo gawe senenge wong liya tapi ojo lali amanyang pelu iku ngono dolor perbuatan sing utama wajib kita gawe lan kita amati
liwat pendapat sing apik iku ya uga contone ana kanca sing salah ojo diloki lokno wajib kita dekati lan kita sembrono sebab saiki akeh tuture wong tuwa sing bener iku gemono sakbendina supaya uripe kalis ing sambikala ya iyo soge kolot iku ancene makmur mulane nek mapan turu lemeke kasur donyane akeh sampe sondol dhuwur wong gak ngaili sana tor lali dolon wong ngono iku soge jaman saiki nek ana daya wong mlarat lawange ditutupi nek dayoe sepedaan motor gopole nemoni salami dikongkon lungguh kursi atik sogoane wedang susu lalape roti sing duwe omah gayang nyeluk babu sing ana buri babune metu dikongkon nyetel radio TV dayoe ditodono klomas sing teko luasi negeri ancene wong ngono iku soge anyar-anyaran nek karo wong miskin nyinggung perasaan nek ana tanggane mati gak gelem jagongan gelem nek jagongan nek diaturi kedurenan ayo cak iki ae
jangan rawon lho temenan lore-lore ambek ngenteni matenge jangan lodeh dari sapa pecel mang pancene iya kok kesusu-susu sapa sing disusoni anak wis gede-gede perlune menghibur masyarakat naru perlune cekne seneng nggih ayo cak eling-eling cak hei umat ayo padha sing eling bumine wis gonjing akeh manungsa imane miring ya Allah yang Maha Esa hanya Engkau yang berkuasa jauhkan hambamu dari dosa mohon selamat jangan tersiksa jos sek Islam agamaku Al-Quran manut aku Muhammad nabiku Gusti Allah pangeranku ayo para umat ayo padha sing eling bumine wis gonjing akeh manungsa imane Allah yang Maha Ghafur berilah kami hidup subur makmur jadikanlah kami pandai bersyukur semasa hidupku sampai alam kubur engkau tahu adik kenalan rupanya Raden Ombu potongan engkau tak seneng engkau sing kebimbang sampai tak ada pesehanan rupanya Raden elongnya mancung engkau muneng anang ate bingung beeneng ngocak minta kalung tak jawab beenyaman sengkok sedom bambung kabule salah kok dibi gara-gara melani bini celana karo kang tak sampe entek bareng aku bajat dirapi arek ngono iku sing salah aku engkok netak pikir awakku kuru
jati kalang aku pingin pentol sing dobel endoke aku pingin pentol sing dobel endoke aku pingin pentol endok amine gosong wis gak diterusno pegel Mulia makmu babaran. Temen aku nih. Iya. Gus. Wong wingi jeket nglarani, Gus. Kandhane makmu lho babaran. Laire gede kok adikmu. Adikmu gede. Wis, ya nang ngono gak iso suwe aku mudhak awakmu nang ya tak mule ya. Sak omahmu. Ya wis, jahitan 46 lho. gendeng ah. Ngono ah. Wong lairo jahitan 46 lho. Temen lho. Alhamdulillah sehat-sehat. Niki dalam rangka tasyakuran keluarga besar Paguyuban Sumur Gede punya komitmen bali eling marang leluhure amberkahi marang sekabehan. Niki gede maksude. Mulane biyen niki kabeh niku biyen niku alas gong lewang-lewung. Anane dadi desa merga ana sing babat. Lah bengi niki syukur kalian ingkang babat desa mriki. Niki lho kajate tiyang niki. Niki enten Mbah Jangguk. Mbah Jangguk iku wis sing babat kira-kira niku sing babat desa mriki. Alhamdulillah saniki keluargane sehat-sehat sedaya warga Tenaru mriki Allahumma amin. Panjenengan donya nek kula rasakaken iku mpun tuwa. Morane para sesepuh dawuh, Gus, titenono donya iki wis tuwa. Kedadean warna-warna. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat bodho. Ana masjid gak gelem nyoba, malah sing disobo omahe germo. Dijak salat mesti semoyo, senengane adu petik tata andara. Nah, sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulino. Mboten iki cuma cerita crit pokoke rata. Mulane monggo Mas niki jenenge tasyakuran. Monggo diguyupi kerukunan kekompakan niki sing penting. Wong urip niku pun kakehan pikir, sing penting niku hiburan. Ngoten, monggo Pak. Wong hiburan niku panjang umur insyaallah. Waalaikumsalam. Kepangaken. Nggih. Nggih, sinten Mak asmane? Kula Malampir. Mak Lampir. Nggih Mak, enten napa Mak? Kula badhe nyalami jenengan kersane seger waras panjang umur. Alhamdulillah. Nggih Mak. Jenengan nak Mas Agus. Nggih. Kali Mas Said napane? Kali Mas Said niku kanca. Oh kanca. Jaman rumiyin. Nggih, kula rencang. Oh ngoten. Nggih. Dadi sing ngadang niku sampean. Nggih. Mulane Mak sambele pedhes. Mulane kula delok Mak iku nyambel cipet dadi bak dicampure mason. Matur nuwun. Nggih Mak. Nggih Mak. Matur selamat kene mantuk nggih. Amin nggih. Alhamdulillah disyukuri. Sing penting karo kanca-kanca guyub. Ku coba melempar manggis ku lempar
Ndoleki latu-latu. Kon malah joget. Saking enake. Iya. Gak waspada. Terus kon nabrak pager wesi berwak. Paling yo mencetat ngomong wedok-wedok. Paling mencetat ngomong wedok-wedok. Lah iki apa? Dimut nang klambi kuning iki lho. Yo aja dimut. Lah kaya iso digertak iki lho. Balekno yo, balekno. Tak balik maneh. Apa maneh? Kegeten Gus ilang. Toton. Oh, wis Gus. Wis ya. Ngelumpuk. Lho Gus, gelut e. Kon iku prasamu lho. Kon mang diparani mbokmu. Gus. Apa sih barekan kon? Tawasno mbokmu mang nyeluk awakmu. Lho iya. Jenenge sapa Sampir? Malampir. Lho mbokmu jenenge Lampir. Wong iku mang koncone Cak Said. Disawer piro, Gus? Ora apa urusanmu. Ya ampun iku nyawer Agus kok gak disawer. Lah apa lu kon kate lapo? Nang diwa wirek tak golekani. Gondi Cak. Wong aku. Kon iki kate lapo kon iku? Nekah. Mulai wis. Wangi mulai. Mulai. Kaya kaki-kaki dan nini-nini. Nung. Sama ngatasi tambah aku. Mlaku bareng ta. Mlaku mak. Kaya Nung. Kok iso ditepak-tepakno. Nung digandeng. Para tamu undangan ingkang minulya menika film lawas Romeo and Juliet sing wedok kaya Juliet sing lanang kaya pencopet. Kayak apa? Mas, yang. Sayangku. Kon dijak emas. Sayangku. Ya, Mak. Ya. Ya, astagfirullah. Yang ojo ngono ta. Nyeluk iyang mari nyeluk Gus saiki nyeluk iyang. Mosok elek. Kon kate apa kon nang ndoleki mak lho. Aku lho kate apa ngatasi ta. Wong aku sing koyo ngene. Nantang. Nek. Apa gak bisa dari waktu? Senenge Gus. Nang sing koyo ngene iki sampe koyo ngene iki kira-kira mentas ta. Kan mentas kon. Seneng ae tak kabluke. Apane? Kalau ramane mah pisan ngeletak gablu aku. Wah, Pisan ngeletak. Aja nyejonet peno. aja ngenyek. Lho. Masih aku tuwek ngono, aja jaket tuwek yuk. Dianggap apane? Lho, anggite gak kuat ben ngablu sampean. Pisan. Iya, pisan ceples. Kau. Gak ngarep kuat ngablu. Kon goleki mak lampir iki mengkate lapo? Ya lapo sampean gone aku tak takoni. Ngene lho, Mama. Hai! Mama. Diceluk Mama, Gus. Kowe padange kaya ngene kono gremes. Ngono aku gelem nang jero mama. Lho ndi? Lho. Lah peteng-petengan. Dadak ngejanane sor gedang. Mboten, Mama. Kalem saya. Nggih. Ben Kados kula wau lho, Mak. Pripun? terus wau sampean lak nyangone Agus. Sinten? Sira sing sinten? Ngaku lho kok. Kapan sampean jok kaya Sampean mang ngekeki didengkek Kok niku. Oh, sampean tukang dengking. Nek ayo dijak ngludruk ponet pisan. Mbak, temen yang kadung gregetem tak perpus. Apane pisan gletek kok kate? Ya Allah subhanallah. Ngomong apa kuwi lho? Lho, sampean malah merkut.
Lho, mergo Cak Umar iku The point. bertekus. Niki iri kali kula. Lho, iya lho, Mak. Kula wau sampean sawet, Cak Jonet nedhi sampean sawet. Lho, yang ngene saya pernah iki soge. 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 Utang. Lu gak soge utang, lu pernah nggih Soge waras. duwe pabrik. Pabrik apa nih? Pabrik susu loro. Loh, Ayo. susune Joy iki. Ayo ngombe kon opname kon. Sampeyan tak Iki wis- kok pisan menggelek sampeyan. Wis kedaluwarsa goblok. Iya. Rasane Masih tuwek ngene tongseng. Ya. Iya, Pun Mak, alhamdulillah. Pisan geletak. niki Mak. Nggih. Ceke padha-padha nggih. Sampe njata sawer. Lah, si. Sayangku tak sawer sayang. Ya Allah. Tak sanet, ya tak sawer. Sportif, Mak iki sportif. Padha tak gak padha? ya padha ya setengah padha ngono lho, Mak. Dawa ta, Nduk? Hah? Dawa ta, Nduk? Senengane dawa ta tak iki. Ya dawa ya ndak kadang-kadang ya dawa, kadang-kadang ya ndak ngono. Aku poga. Eh? Aku cilik. Apa? Aku cilik. Wadah nemen rek. Tambah Pun, cilik. Mak. Nggih, Mak. Nggih. Pun kula matur suwun sanget. Nggih, matur nuwun. Jenengan kondur. Mak iki bagaimanapun ahli masak. Ahli masak. Iya. Wadah mengko dikek panggang ayam, Gus. Lho iya iya. Jos gandos mowos-mowos. Gawedhe yo panggang ayam. Nggih, Nggih Mak, matur nuwun. Nggih, pun. Kula dongaaken nggih. seger waras, Nggih, panjang amin, umur, amin, rezeki sing amin. barokah. Amin, Nggih, amin. niki arep pinten iki? 100 lho. Pinten? Tak sutai joli sewe, Mak. 100. Joli sewe. Mak ojo 100, daleme sak-sak. Joli sewe iki balekno rene iki ngene lho. Enak-enak naten ae, ayo. Iki tak gawane, iki sampean go mulih. Mari ngono iki sampean cekel tok ngene ae engko lek kepengin, engko balekno nenek. Dibaya pinter sulapan sih. Sampean milih. Sampean milih iki ta milih iki? Wis merono. Suwan kon. Nggih, nggih. Ala aja ngono ta tak Jonet. Ya, aja ngono ta, Yang. Mari nyelok nyang nyelok cak. Nek yang terus dulu. Iya, Yang. Arep Sayang. Kaya nyayang gedebok. Wis ya apa ayo disyukuri. Kene. Apa? Tak gawakno dhuwitmu. Kok kon niku? Kok niku nang gawe dhuwit ilangan. Lah aku leling. Kon niku bijuan kaji bijuan. Ojo mah. Kene. Ojo, Gus. Iki dhuwitku dhewe aku aja tak 100. 1000 iki lho aku eling. Oke. Lho iya. Terapa kok? Aku takon. Lho takon. Kon nyekel dhuwit 100. Iya lah. Abot endi? Heeh. Dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu. Pilih di antara satu. Waduh mak lampir maneng ndi rek. Ayo. Abot dijabut dhuwitmu apa dijabut nyawamu? Pilih ndi kon? Ya abot nyawa Gus sori kok sae. Abot nyawa? Ya abot nyawa. Berarti gak abot dhuwit. Ya. Nih, itu gentleman kon. Ngono iku nek wong iman ya ngono iku. Nek bejuk aku sae. Iya tak wali. Kon njaluk dhuwitku 100. Iya. Terus dhuwit 100 kok gawe apa? Sik Wah, coba. kan kate besaran. Kate besaran. Gawe tambahan tak tukokno sapi. Tuku sapi. Gawe kurban. Kanggo kurban. Ah. Lah unine sapi nek bengah ya apa? Mo. Lah ya mau gorene. Lah apa lho rek, aku mau ngirokno sapi ku mang. Kan iku kaji tapi bijuan. Awakmu jare teko Kalimantan. Lho Kalimantan memang betul. Naik apa kamu? Lho kapal terbang, pesawat, iya. Nek landing nang gone bandaran di Kalimantan. Bandaran Balikpapan. Ndi? Balikpapan. Oh, Balikpapan ya balike papane nduk kene. Balikpapan. Lah ngomong mudun sama leak lah enak. Gus, aku ingin tanya. Tanya. Kamu kan orang Indonesia. Asli. Asli Indonesia. Betul. Bahasa Indonesia? Ya paham. Paham. Bahasa Indonesia, bahasa kesatuan, bahasaku Ya. dhewe. Saya sampaman nang Jakarta. Ke
Jakarta. Ke Jakarta. Aku ya bahasa Indonesia wong sekolah kok. Iya, terus nek nang Surabaya. Ke Surabaya. Ke Surabaya. Betul. Nek nang Bali. Ke Bali. Lah ya balekno. Mang nang omolong lah enak. Oke. Ya, Wis rezekine dhewe-dhewe disyukuri. disyukuri ae. Tak saiki. Bilane nek kono oleh nyekel dhuwit ngono oleh nyelempitno. Ro bojoku goblok. Kuwi Mas tak sing itu lho apa lewat setrene ngono ya. Engko kene gak takon meneh turun takon lho kon iki lek saweran ngono. Ngene iki. Heeh. Kekno bojomu kabeh. Ya iya. Iku wong lanang dibujuki wong wedok. Nek aku oleh saweran 100 tak kekno bojoku 10.000. Kon niku goro mbek bojomu kon yo. Sing 90 90. untuk dana. Dana kanggo apa? Dana kenakalan. Kon gak dana kenakal ke dana kembijukan kon lho. Apa kon kate ngurus apa? Ngurus ku mangkon nek gawe madulitan manuk. Iya. Saiki takon, Gus. Wong ngono iki main darah nggih. Darah mulung. Lho kok mulung? Tenaru. Oh, tenaru. Lah saiki kono manuk tenaru kon dodo manukmu. Cek wong manukmu iya kok manis. Wong manukmu iku ndase bengkong. Lho tapi titis. Titis apane yo blar tegal-tegal. Bener manukku cilik tupi neges goblok. Manukmu manuk apa? Cipret. Iya. Cipret dulune dawa, cucuke lincip. Delok para sore mari salat subuh. Apa? Ngocehi hebat. Ya apa? Ceketit ngene. Iku mau lagu. Lagu. Nah, iya ta? Iya, iya. Tapi saiki kon iso ta umpamane ngono. Kon iku umpamane dol kinuku mbak aku. Aku nyanyi, kon kudu iso nerusno. Sair. Kudu sair. Wong kamu itu jare pakare parian. Iya, iya. Iso ya? Iso. Tutupno lho. Saya sapu. Manu blekok. Gus. Gak ono manuk blekok gak ono. Terima kasih ya. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Halo sayang. Matur nuwun. Iya, sayang. Ayo. Manuke blekok. Manu blekok mangan percelan kodhok. Ana randha lunggone mekokok Bareng tak cidake manuk kunjung. Wong aku. Iso ae kok. Wong aku kok. Manuk gagah. Manuk kakak mengko ning cagak. Makasih. Loman. Gus, iku mang buka tas tok kok njupuk HP. Manuk gagah. Manuk kakak mengko ning cagak. Ana randha gawe rok cekak. Bareng tak cidaki manukku langsung dangak-dangak. Lho, iso. Manuk cipret. Manukku dhewe yu. Manuk cipret nganggondo suket-suket. Ana randha gawe rok ngapret. Bareng tak cidaki manukku langsung mengkeret. Lho, wong aku kok Iso ae kok. abote ndolek pangan, Gus. Manuk gering. Manuk kok gering iki? Kudu iso wong parian. Manuke gering. manuk gering menclok ning pring. Ana randha turune mereng. Bareng tarangkul tatak lambene sombing. Bing. Kon kok iso ae sine. Abote ndolek pangan, Gus. Manuk kuru. Manuk kuru menclok nduk waru. Waduh. Ana randha kok nyemplung banyu. Bareng tabiosi manukku disopet yuyu. Aku yang heran iku awakmu lah mari mantu. Aku ketemu mantumu. Iya. Nang pasar. Lah iya wong jaran kemanten anyar. Lah iya. Budal bar gawe nang pasar kriyan. Iya. Lho nang pasar kriyan blonjo ya ndelok-ndelok belanjane. Apa? Lah wong loro ya ndolek manuk iki lho.
Ya kesenengane. Lho kesenengane ndelok-ndelok manuke. Lah manuk apa? Sing didelok iki manuk bekutut. Ya gak apa-apa sih. Gak apa-apane, nek sing didelok manuk bekutut apa padha karo madani kemanten sik. Kok iso madani? Maune manuk bekutut sapa? Kayak ngene kok. Iya. Syukur ketekuk. Lho. Syukur ketekuk. Ketekuk ah. Lho. Iku unine. Hor ketekuk. Hor ketekuk. Hor ketekung. Lho. Hor ketekung. Lah iya. Kok Bareng mari ngono. Manuk bekutut nengkre. Iya. Ganti. manuk apa? Manuk sing mbok. Mara runu pelak. Dadak ngelono ya. Manuk iku. Manuk Iya. mekekeo. Mekekeo. Pancen unine ngono. Pakekek. Mekekeo kok. Mekekeo. Bareng terus apa jenenge manuk iku mang nyekre ganti manuk gemuk. Manuk gemuk lak cilik ya. Iya. Nggone isor jenenge ngene. Heeh. Gemek nyengkri. Nyengkre. Manuk terocok. Terocok teko ndodono. Iya. Cocok ah. Lho iku Mari ngono puter teko. puter teko. Sing jero. Kok. Sing jero. Aja diguyu yo. Sing jero kok. Blabak kon niku. Unine. Net kon niku. Wis aja diterus Gus. Ya. Iki awak dhewe iki kancane akeh. Lah iya nek masalah ngene gak ono putuse. Iya. Iya. Heeh. Kaya kowe kadung teko kabeh, Gus. Kadung teko Iya. kabeh. Bojoku mbok kabeh. Loh, Oh, tiba wah. Tibae nggo kene. manuk labet teko. Tibae nggo kene rek aku goleki nang omah Peno. Lah apa? Lho, Peno lah jare oleh melandasan sih. Yo iya pancene, bener oleh landas. Nah, makane aku jangan golek butuhan nang Peno, Cak. Eling-eling anak ben iku kate daftar sekolah, Cak. Saiki ngene, Gus. Apa jenenge kri? Iya, ya. Aku iki oleh landasan gak tak gawe ambur-amburan. Terus, ya? Tak gawe poya-poya. Aku oleh landasan 2M itu tak rupakno maneh nang gone para. Bener. Iku wong sepo-sepo iku Lho. dawuh kon Iya. mari tuku tanah. Nah. Rupakno maneh sebagai tanah. Jadi kok tukokno tanah maneh. Tanah maneh. Nang dine Nang porong pirang hektar. 2 kresek Lho, Gaya apa iku? nandur kembang. Oh. kaca temen aku nyilih mek 500 to, Cak. Enggak aja cacat 500, saiki 200, 100 gak tak kei. Saknone. Lho, sakno apane? Peno lak yo kanca mbek aku sih, Cak. Mosok gak sakno aku karo anakku, Gak Cak. aja cacat karo bojomu adek kadhe beras nang omah sampai saiki durung sauri. Kaya aja nyocot ton. Yo gak nyocot ngono, Cak. Aku eling Lah, apa sih? apa? Wong ngene dhuwit nang arek gendeng. Wis kok aku gendeng iki lho. Lho sing apa sih nek? Lah kon ngomong gendeng ayo. Lho sing ngomong gendeng iki sapa? Lah lambemu. Masalah Jonet iki lu senengane iwak bandeng. Iya, wingi royokan. Ngono. Wis seru nek jone itu sampel. Sampel. Sampel kan. Kon iku kegandeng ngono. Wong praene. Lah apa, Cak? Kalau aku sampel-sampel. Lho, bener senengane apel. Oh iya. Ayo Sek. ngomong. Gak setan arek. Setan. Kon iku lha apa sih nek? Kon nyelon aku setan. Sing ngomong setan iku sapa? Lah cocokmu iki, Mang. Kon iku lu senengane kopi kapal api. Hah? Cocok. Ya wis. Wis ngene gampang wis. Gampang. Temen gak yo? Ngene dhuwit. Ya. Meneh jam 09.00 nang omah. Ah. 500 to bodoh. 500 Gus temen 500 aku nek gak kanggo anakku rek Iya. eling-eling anak sekolah rek Ya kok gak apa-apa. kanggo pendidikan barang iku ya. Engko jam 09.00 Jam 09.00 esuk nang omah Peno. Siap. 500.000. 500.000. Lho, aku nek ana ya wis tak dongano ku awakmu nyilih aku gak apa. Ya. Arek kok iso pautine kaya ngono. Putih apane wong mangkak kok putih sih. Rambuté nayeng. Gak ganti rambut rada gondol. Burimu Mau kano buntute Gus. noleo. Mau mundak kenger. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik ya balik, Gus. Iku gak balik kanan kocok. Jare balik. Jenenge mubeng.
Mubungasen ngukur Coba. sik. Coba. Siap, gerak. Siap. Balik kanan gerak. Ah, balik. Ha. Iku jenenge mubeng. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik kanan. Up. Ngono gak ngomong ket mangkon iku yoan. Tak sopone. Isa nyapa kan iku? Iya. Mundur. Mundur. Kon njaluk adik apa gak? Heh, Njaluk adik ta gak? adik. Iki lho pek adik. Tak Sebagai sopone. iya sopon. Ning, namanya siapa kau sendirian aja lo? Nama saya Gus Kubrit itu siapa sih? Mau kemana nih malam-malam nih? Aduh. Lah, apa sih kan itu? Lah apa sih nyopo arek sing ngenang-enung dalan yo wis enak wis dicon. Kaya arek Jakarta ngono lho. Kayak Jakarta yo gak ngono. Asmane sinten? Badhe tindak pundi, dalemipun pundi? Kok dalu-dalu melampah piyambak? Dublek. Oh, masih ono disemauri apa? Mauri wae. Legonan dodol mentok. Wong iku nek nyopo arek iku sing sopan rek. Umpamane sopan, Ya disemauri Gus, ngono lho. masalahnya aku nggak sopan. Gak sopan. Saya apa? Wong nek sopan kaya mungkin ngene lho, sopan. Tak sopane Gus. Mbak. Gus semaur ya aku. Sakit. Saking senenge. Bener kon. Mangkane wong iku nek nyopo sing sopan. Oke. Nami sampean sinten, Mbak? Wiwi. Gus. Siapa? Jenenge Padhe tindak pundi to, Mbak? Ningali lodrok, Mas. Kate nang ndi? Nontok lodruk. Lu dijak bareng wong tau Oh, enak iya. ya. Ya. Monggo Mbak sareng kali kula kali Agus nggih, Mbak nggih. Monggo Mas, timbangane kula niki melampah piyambak dalu kan mboten pantes wong tiang estri. Umpami Mas niku purun ngancani kula mboten masalah. Neten apa mawon kula nggih purun sepeda motor, purun mobil, purun sepeda. Lambemu sik kok kowe baju. Dudu arek kene, Bek. Arek endi? Acara Jawa gak ro. Karo. Bahasa Indonesia gak ro. Mosok Mosok nek ndelok putine iki Cina. isa basa Cina lho. Sopone nek ndelok putine Cina ya. Cina. Ci. Taci. Li Cheng Shui. Weh, Oh, apa li Cheng Shui iku, Gus? iku bahasa kuwoki Cina sing pedalaman. Cina sing pedalaman. Li Cheng Shui siapa namamu? Oh, berarti nek li Cheng Shui iku siapa, Siapa namamu? Nek aku kepethuk nggo kon Mbak li Cheng Shui ya. Li Cheng Shui. 就我来登登不如主，威我龙王东东东哇啦东，叫我啦可不到。 Kok kowe padane pintik-ate ngendhok kae. Cina karo, masa Madura. Isa basa Madura. Oh pelang kok ngejak Madura montak pelang ngejak pendura. Tondus mbek orang ya. tondus, Pak. Nyorot, Apa nyorot? nyorot iku mundur. Oh, mundur. Bing. Medibian bing. Kenal lagi Bula Agus ya Mukri. Mukri, Mbak. Mun arwah poso sawal. Weh. Wis mari poso mari ya wis mari. Sing ana ruwah-ruwah ngene kok lho, Kri. Iya name ya wis mari posone pisan. Cung. Derem mawon. Ming tung tung bu. Guyu. Alah. Kon guyang-guyung mbek aku, tapi mbek Mukri merengut. Merengut. Ngenyek Mukri kon. Ngenyek Mukri kon. Arek ganteng koyo karak. Kok kaya karak sih, Gus? Karak sing enak iku lho rasane. Langsung sego wadang kaya karak. Ngenyek Mukri. Ngenyek Mukri kon. Anake wong sugih. Anake wong sugih. Montore papat. Plastik lho. Tuku nduk tanggapan 4.000. Iya, jare diomong. Koyo terkenal. Kaya terkenal kon. Mukri iki duwe pacar. Mukri dhewe pacar. Nek ayumu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Si ayu lho, ayu pacarku rek. Kon iku tak ewangi. Yo gak ngewangi kon niku ngebresno aku kon niku, Gus. Ngenyek Mukri kon. Ngenyek Mukri kon. Kon terkenal pari kon disiarno nduk radio. Radio, Siarno nduk televisi. televisi. Mukri lho. Mukri lho. Lho disiarno nduk corong masjid. Bongko aku niki.
Kok lek tambah terkenal sih, Kri? Ya gak terkenal apa. Kon gayu. Kon gayu. Yo ngono. Tungkakmu kaya raiku. Tungkam. Wali. Iya. Raiku kaya tungkakmu. Raiku. Ya padha ae, Gus. Sing ya apa sih, Kri? Ya ana, Kri. Wong cara temenan kedok bisa kon niku. Ah, yo ngono. Bisa kon niku. Bisu. Kok kurang ajar kan? Kok kurang ajar? Sik, Kri. Oh, Gus. Gulumu kaya ana piring. Iya, mari dilus tempet, Gus. Oh, wis rupane elek kurang ajar. Gus. Gus, Japakno. aku ditabok ya, Gus. Alah, Kri, tangane wong wedok mosok lara, sik. Iya. Didelok wong akeh gak isin. Ngomong. Gak lara. Gak loro. Gak loro. Gak lara. Gak loro. Gak lara. Remek, Gus. Api sing arep manuk. Gas api. Kon api aku ya pencen. Sampean sing dijak omong-omongan ae. Takon. Sampean cak ngomong dhewe apa digawe selang ngomong. Kenalan. Iya, Agus Kuprit. Frida. Mukri. Frida. Gus. Ayo jenenge Jagung Giprida. Wis elek, budek. Oh, enak dadi wong budek. Lah kok enak? Nek takon malaikat man rebuka tolak. Sampean lho cak kon nemu sing kanca koclek. Iku mak ya ana pencuk mengkurep. Tak balik ana arek iki. Ya Mbak Pulan aku lagi dirobong semut tadi wale Mbak Agus. Mbak Frida. Iya, Cak. Sampeyan iki tekan ndi bengi-bengi ngene iki? Lho, itu teko tanggapan, Cak. Dadi apa ngono? Lho, sampean garo ta? Enggak. Lho, ngono ya penyakit, Cak. Mulane aku jejer kok keroken aku mau. Lho, sing gawa mik iku lho. Oh, biduren. Biduren matamu ngono. Penyanyi. Iya tunggale Biduan. Iya biduan. Penyanyi. Iya, Cak. Penyanyi apa, Mbak? Lho, ya campur-campur. Campur apa, Kri? Campur telek, ya campur telek. Campur sari, Cak. Oh, campur sari. Iya campur sari. Sik ta. Sampeyan sing main nduk kriyan mang ta? Lho, sampean karo? Aku kate budal rene, maine nduk lapangan kan. Lapangan. Aku kumat kan. Kuman rong lagu. Iya, Cak, iku mau main ke tisu. Jadi mulai main ke tisu. Lho iya. Ngono ya gak nguyu ngono iku. Lho, kok takon ngoyo sih, Cak? Kamu sampe nduk lapangan mong gak ono jedinge kok. Lho, disediani. Gak ono. Ono. Tapi nduk sebelah emang ono omah kosong. Lah. Aku ya kebelet pipis. Ya, terus? Ya. Jedinge iku ya durung dadi. Ngisore di ono senge. Ono senge. Mari buyar campur sari penyanyi gemeruduk padha pipis Pipis kabeh. kabeh. Ya ngene iki mang mlebu tak rungokno teko njaba Kri. Iya. Wong sedina gak nguyu. Gak ngoyo diumpet. Tak rungokno ngrandang ngisore senge. Bisa seng. Lah mulane muni ngono. Muni mang ya. Randang. Marang aku ngomong, Mbak, wis aja banter-banter ake wong. Dimpet tang. Mari ngono, enggak Mbak, wonge wis gak ono, wis sepi wis digetno ae. Kaya kenal pote Vespa ngono. Ya dudu aku. Rambute abang kaya Iya. Kancaku iku rambute abang kabeh, encen Lah. modele. saiki lho kate nang ndi. Lho lah ya iku Cak, ki mulai. Lho kok gak bareng rombongan. Lho aku ketinggalan. Oma sampean ndi sih? Lho padha Cak omahku gak tak gawa. Gawon cek kaya bekeco. Enak kaya begini. Sampe takon omahku. Alamatnya itu mana? Alamat. Heeh. Omahku Malang, Cak. Lho aja rek. Iya. Malam gini ya gak ono Gak lah ono kendaraan nang kendaraan. Malang. Lah ya apa, Cak? Tolong. Nomor. Wis bengi lho, Cak. Wedi. Walah tibake lanang wedok padha gatel tiba. Ngene lho, Cak, aku dolane penginapan iki dedek kene ngono lho. Suwengi tok meneh aku mulai. Aku ya gak ero, Mbak. Sampeyan gak ero ta? Eh? Penginapan. Penginapan ah. Iya. Gampang. Gendi ya. Lho, penginapan. Jonet di penginapan. Sapa? Jonet. Jane. Heeh. Ning ngendi, Cak? Lho, omahe warna pink. Oh, warna pink lho. Pink. Kon niku katarak warna pink gak kerombongane lodruk kae. Kan manjare ngecak omah-omahan, Gus. Iya, Mbak, memang omahe Jonet iku warnane pink cete ngarepe. Oh, me warna pink. Iya. Terus. Tengerane ngarepe ana wite klapa wae loro. Oh,
warna pink ngarepe ana wit klopo wae loro. Glantong. Glantong. Ya iya, wae loro yang glantong. Tapi wis kisut. Ya medan wis tuwek. Wis tuwek gak diondo-ondo coklat ki sawut iki. Nah, coklat kisut mareng ngono metu ndrawut-ndrawute tuwek sepete lho, sepete. Oh, berarti ki aku nang Mas Jonet ngono aja. Mas Jonet. Buku nono wong wedok. Sapa? Lho pembantune Jonet. Oh, anak pembantune. Iya. Iya kebenaran ya, Cak ya. Ya iya ta. Ya wis aku tak nang rono. Iya. Omahe Mas Jonet glantong. Lho, wong warna pink kok glantong. Mari kok senengane glantong kok. Oh, Omahe Mas glantong, ya. Jonet warna pink, ana wit klopo loro glantong. Tapi kisut. Iya. Ya wis pokok glantong sih, Cak. Gagange lho mek sakmene. Cak mene. Tapi nek para esuk rada dawa. modot. Berarti Mas Jonet ya ki Iya. ya. Mas Jonet. Gagange sakmene lho. Cak mene. Iya, Mas Tapi Jonet. nek para esuk rada modot. Tambah suwe tambah modot, suwe nduk, ya modot. Ya wis. Ya wis. Mas Jonet glantong. Iya. Warna pink ya. Bokong iki, Apa, Gus? kowe iku bokong iku umpamane duwe anak ngono ya apik-apik arek Oh, iki. sapi, Gus. Lho, sapine wong ngederi ku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik-apik. Tipae bokong arek kok sapi ning ngaderi ya. Sik Kri. Arek iku kok kongkon nang Mejonet iku maksudmu ya apa kon? Ya bapak, Gus. Lho bapak ya apa sih? Kon narus aku utang dhuwit gedene 500 sampai 100 gak disili. Terus? Rumoso wirang Gus aku disawang wong sakmene. Loro ati. Ya jelas lara ati. Kon Rek. tak kandhani kon. Bojone Jonet iki gak kenean lho ya. Terus karepmu. Temburuane gede. Lah nek arek iku nang omahe Jonet ketemu bojone, apa gak rame dadine? Kon gak ngomong ket mang. Gak ngomong kon niku, tapi aku ya kepingin ngeroi. Kuwi ndro awakmu. Ya apa Jonet nek geger ambek bojone iku? Iya, terus. Ya ngene ae. Iya. Ayo rono, tapi aja name Jonet. Lho nang ndi? Nomai markasi. Oh, Nomai Markasi. Omai kan depan. Depan. Ayo liwat buri. Liwat buri. Terus nang ngarep. Nang ngarep. Apa ngajak dibuka? Gak. Cendela dibuka titik. Titik. Ayo didengke. Iya, terus. Ya apa nek arek iku teko ketemu bojone Jonet mulih. Iya. Hancur kon. Hancur. Ayo didelok. Ayo. Lah ya ngrasakno rumah tangga karo Cak Jonet. Rumah tangga kan ayam-ayame buan dina tukaran. Lah nek gak tukaran ya apa Jonet tuh buan dina marani bojone wong Mail. Iya temenan marani yo lampir iku lho. Buan dina. Lah kok temburu ah jenenge wong lanang buan dina nang wong. Mosok gak ngrasakno wong bojone ayune koyo ngene golek malampir. Apa ndelok Jonet gegeten. Kok ruang ngono biyen joli-jolan ae aku nyek dirabi wak Mail. Cek wae dadi dipek. Ngrasakno aku ya kuwi Jonet. Duwe bojo situ welek pisan. Geri-geri pisan. Ora lan teko pejigasan. 47 teko. Wong anu Wong ambek wong wedok. lah ngono. Amane matane
dandang ae ana wong liwat waseno ae. Gak suka nang bojone wong lho gak wong wedok dapurane. Oh, wis menggri-menggri. Kelilang-kelilang kok beda ketulu. Kok geton aku dira bojone piye. Kalau mau dirapi bupati ngono sak sono. Bupati lo gendera. Wong kerenmu ya bujet ngono kok. Masih keren kebucat damarmu ya doyan. Aku lek metu-metu kok golek ya. Kok golek apane? Wong kon mbek lanang aja nemen-nemen kualat to ya. Kualat apane? Wong dapurane kaya ngono iki mati, gak iso mati nen. Kok iso mati apane? Wong bedino kok uring-uring. Aduh. Wong lanang bener wong wedok gak muring-muring. Lah ngono iku darane wong lanang gak bener. Kok bener apane? Wong kon ya aku sing ngoni. Ngene apa? Kapan kok ngoni? Kapan dingone? Bendino aku gak tau kan ngoni. Aku golek satu pengen dhewe. Lek ngono golek utangan dhewe kok dadak nyauri nek jone. Wong bojone dinet-net. Lho kok dadi wong wedok anu temen. Dawane aku bojomu wong wedok kok gak gawe gak karo-karuan yo. Ngono lho kan mbek lanang iku. Apa? Wong lanang bendino dioreng-oreng ayo. Guyu. Rumah kamu kuwi. Lah gak guyu ah. Oh, ngono wong nangis sesuk jalan kuwi. Oh, nangis. Nangis ganda apa kon? Gendaan aku ning ngene iki maleleng. Eleng apa? Bayar bang mekar ning. Mamula kon aja keluyuran ae cek utang. Uang aja ngono lah kon. Sakno re. Aduh, gak bisa pilih kon nyuluk kon. Coba. Tekan wasno wae jambek lanang aja nemen-nemen kon. Kualat. Ya gak iso kualat, Nek. Kok kon gak belanjani aku. Gak tau ngingani aku. Aku sembarang golek dhewe. Golek dhewe apane? Wong bendino bener aku gak ngingoni awakmu. Bendino kene dingoni panitia goblok. Mulane aku dingoni panitia. Kok dadi wong lanang gak tanggung jawab. Gak tanggung jawab. Dino, esuk njaluk, sore njaluk, awan njaluk. Mulane mari bedhog geger-geger PT. Ono wong kok ngomong bahwa lanang aja ngono tak pateni kapok. Aku tekan pateni. Lah kok pinter ini aman aja dodo Pak Gering. Kene. Kene. Mas Modar. Mari disisoni koyo balohan. Kowe wis. Wis dadi keras. Saya dhewe biyen yo. Biyen rada gauri ngene. Apa saiki? Banger. Gimana wis selamat? Banget aku yo. Gak bahaya iki rek. Wong lanang juklek-uklek. Hati modar golek hati. Ono wong kok. Meneng ayo bakal apa ayo. Ono wong lanang jare ngono melu-melu belan aku ngono. Sampai gak kuat wong. Jajanan aku jaluk sepura. Lah iya ngono. Aku iki tak isih bojo bener. Pancen bener. Awak iki tak gone tanpa ketungan.
Ketimbangane awak dhewe bendina geger, soalnya awak dhewe iki duwe tanggung jawab. Ya, Cak. Duwe tanduran. Oh, iya. Aku saiki tak nang Tegal. Gal. Tandurane jagung tak sirame cek bongo. Ya temen ah. Iya, iya. Gak mampiri yo melampir ah. Gak malah hampir mulih kok. Gak wis. Nang boroi. Masih dapurane ngono sakjane kok nang sayang ambek Jonet. Bojone di dapur gapur. Sik durung budal ta iki mau. Lah nek wong tok aku iki pura-pura nek ana wong sakno. Lah nek wonge ngene aku lek gak ono. Oh, bojoku sing ganteng dhewe. Kula nuwun enggak? Assalamualaikum enggak? Kula nuwun. Kasep. Repot. Gak repot ya men gaya itu kok wonten Semaleon. Kula nuwun salah, Kak. Kula nuwun salah. Karepe sampeyan iki apa sih, Bu? Karepku. Ya. Ya ngene iki karepku. Saking aku bodo rene. Kok gak bodo ngono tak tekek Ya sampean. pancen, nek delok praen ngono kan ya foto. Aku rene kate ditakon, Bu. Takon bangga. Aku wis sopan lho ya, takon iki lho ya, ngomongi lho ya. Aku wis gak sopan jadi mari. Iki ngomongi wis enak-enak lho ya. Sampean pengen cepet koyo wong ayu atas welek. Loh, ya pancen ayu dong. Jare sapa? Ya jarku ya Pak ya. Hei, kacamataan kula loro iku. Loh. Loh, sing ngomong lak kacamataan sih. Iya. Mesti ae rabun. Loh, sampun. Wong sampean rupane elek jare ayu. Lho lah ngene yo Pak. Ya ayu aku. Tekan ndi? Aku iki kate takon nang sampean. Takon Pak, takon. Nang sampean aja ngomong ae ta lah. Takon aku. Iya. Takon apa? Bener ta? Iki omahe Mas Janet. Loh, aku tuh sampe dayak Pak. Dayak. Bener ta, Bu? Omahe Mas Janet. Mas Janet. Lah gak wong gatel ndak ketinggalan. Mas Janet. Hei, Mas Janet. Ditakoni iku ndelok rene ngono lho, Bu. Ndelok rone kenger ta sampean niku. Sing ngomong gek kene kok matane ndelok kono. Lho, rono meneh. Bener ta iki omahe Mas Janet. Iya kok gak ya? Lho, jarene Saiki pinggir kene. Iki omahe Janet. bener sih. Sing genah. Jarane Mas Janet mau ngono e. Ya apa jare? Omahku iku warna pink. Ngarepe ana wite kelapa loro glantong. Loh, ana gelantonge barang. Iya. Lek pink dudu. Lek kelapa loro. Itu kelapa dudu. Sing bener iku glantong. Gagange kisut. Berarti bener kan namanya Mas Janet? Bener sing glantong sampe gagange kisut. Bener. Iya bener. Bener kan? Bener. Ngono ae kok berarti sampean pembantune. Jangkrik. Jare Mas Janet ngono kok. Gak maku kono ndok siji. Nek kaya ngene masa potongan ngene pembantu. Lho, jarine Delok, Nduk. Kan gak kata-motoan ya buta warna. Rabeng. Wong ayune ngene pembantu. Pembantu aja kakek cocot. Wong atesane pembantu ae kok. Pembantu kok ngono cangkrik. Kenane cingkrang suwek. Ya gak. Delok potongane ku lho. Lah anu sampean potongane kaya apa ku lho? Kaya apa potonganku? Kayak tandon. Pembantu ae kok lambene lamis ngomong nyentak-nyentak. Cangkrik dirasa-rasakno sing pembantu. Lho. Sing tandon, sing lamis. Ya iya ngene lambene sampean nyocot ae. Lah lha apa suwek iki model nek lambene sampean? Pak Toko. Klambi lawas. Warnane nyolok. Nyolok. Aduh, ketara karo model. Baru model. Ya iya. Sampai dikipatno. Duh, mbok sakarep-karepmu bingung aku rasakno. Awak greng-greges wong lanang minggat. Pembantu ku sing sopan.
Ambek sapa? Ya ambek aku lah. Temu pirang perkara. Lho, lah nek sampean dipecat Mas Jonet ya apa? Aku dipecat. Lho ya iya. Gak mungkin. Lho ya mungkin. Lho, gak mungkin. Wong aku sing ngongkon ya pasti dituruti lah. Apaan sing ngongkon? Tau kon megat. Jangan pegat aku. Iya. Ya golek maneh aku. Dipecat. Dipecat. Iya. Golek maneh. Golek pembantu liya. Pembantu liya. Ya gak cocok, Jonet cocoke aku. Ya aku gak cocok kok pembantune wis ala ireng isu tuwek. Ireng isu tuwek. Aduh, wong weton sama Lea agak karo-karuan. Lho. Saiki Mas Jonet kan ndi? Minggat nih. Sing kena. Dimana karo? Heh? Jangan cicil-cicil lho ya. Pembantu lho ya. Sing wong ngeten medhayo mesti doyo omat ngene-ngene nong. Pembantu Jare ingat. sapa? Jare Mas Jonet. Jonet ngomong. Iya. Nek aku pembantu. Oh iya. Lah iya, wong atasane pembantu ae kok ngomong. Pembantu aku ngomong. Ngomong cik dukure, Ya kok diburi. cik sumbunge. Sumbunge. Ngono iku ah. Ngono iku ah. Sing sopan. Sopan makro. Madhep rene. Mas Jonet tandi. Atiku gayak-gayak. Katene ngomong edak-edak. Nandi Mas Jonet, aja ngomong ae lambene kesuwene rek. Jare sadar cagak kono sama Lea. Kira kan bisa kuat lho, kan yo apa Ndi? pulang belakang. Nek ngono ndi kamare Mas Jonet? Hei! Oh, niku medhayo, Nduk. Lha apa golek kamar? Wong aku gak tau golek kamar Jon. Lho ya urusanku sih, masa aku golek kamar. Kate lha apa sampean pembantu? Kontak kandhani, Nduk. Apa? Arek ayu, denok depleng, Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu. Mlangkring. Ngono iku akate gak dipecat. Dipecat kok. Pembantu ngomong saenake dhewe. Dikandani, Jonet iku nek duwe turun gak ono dianu. Pokoke pelangkringan. Rasamu Besok PT ah. Melangkring. Ya iya wis tenggoronane PT. Awan melangkring, sore melangkring nek kate magrib. Kuku. Iku Jonet. Oh, anjane pembantune sarap. Pembantu kok iso kaya ngono. Sarap, rap. Lungguh ah. Engko nek Mas Jonet teko kan ana aku nang kamar. Oke? Krungu ta gak? Lho. Tambah kaya ngono iku lho. Krungu ta gak? Kan ana Mas Jonet tante nih kamar. Sing ngomong kayak kene. Krungu ah. Oke. Lho iya aku pesen meneh. Aku godhogno banyu. Nyiram raimu. Aja kurang ajar, duwe lambeku. Banyu ki ya tak gawe adus lah. Adus? Iya. Ayo ning ngono aja mek banyu. Mesti dapurane kok kandeng ngene ae ambek parfum disemprot jajan. Aduh segang. Wangi. Gaya adus parfum. Wong biasa banyu aki ya kok. Banyu aki. Ya cocok ambek praen adus banyu aki. Lah iya wong diperek. Wis nelo, Bung. Pesenku aja lali. Eling kan? Eling. Ya apa nek eling? Dikon godhokno banyu ge nyiram raimu. Kayak apa banyune? Ge nyiram rai. Sing genah. Oh cocote. Sing genah banyune kayak apa? Gagal. Terus nek Mas Jonet teko. Dikon mlebu nang kamar. Nah, Kuku kiku. wis tante nih mburi. Oke, Bos. Lu ngono sih pembantu kupin. Aduh. Sopo kuat rasane ati kok. Wes. Kok cik aku duwe bojo Jonet sak jane ngono aku cinta malah gak cinta. Pak Jonet tak gendre mari Pak aku rabi yo patek. Kate ganti bojo ae. Aku duwe bojo kok senep kok. Kon iki ngomong apa kon iki? Bala-bali senap-senap, bala-bali ngroweng. Aku lek pamit karo awakmu. Aku iki nang Tegal. Nyiram jagung. Sedina jagung tak siram ping 6. Tak lho temenan yo jadi guru. Alite tames ping 7. Saiki jagunge bongeh. Bongo. Ya iya jagung kene jagung hibrida. Ya. Iya
iya, wis tuwe wayahe ngono. Rambute wis rada soklat-soklat. Kate rontok rambutnya. Ya iya lah, ya. Pinter. Pinter bojone sapa? Bojone Juwaria. Ya iya. Blak-blak kon pamitan nang sawah nyerap jagung. Kon semaya nang gendakamu. Gendakamu mrene keteri sifat dalan. Ngono iku omong lanang sing kira dipercaya. Kon tangan iki krajane aku sing kedaka. Kate perang nang tangan. Kate Ngomong gak nang ganggaane iki lho. Kon iku ngomong apa kon iki? temenan. Aku iki gak tau kenal nang wong wedok. Gak tau lho wedok lho mek awakmu tok. Tenan awak goro ora buktine kok mandang kok lho plangkring aku kok gendakamu. Ngene sapa sing kuat? Sapa sing tahan? Kon iki lho iso ngomong apa kon iki lho? Kok iso mangkring arek ndi saiki? Ana nek mburi karo ngetani dapurmu. Ana njero omah. Ya. Ju. Kono aja gampang-gampang kon nylebokno wong kon ya. Saiki penjahat iku akeh. Gak lanang gak wedok, akeh sing dadi penjahat. Tipis itu digondol sing getun sapa? Net, Jonet. Lho bojone Ngono ngomongku ya. Aku ngomong kok benere aku gak keliru. Kon ngomong ku ya sing enak. Nek penjahat mrene ku gak nyolong donya brono. Penjahat rene penjahat wedok tapi nyolong dapur. Kan ku gendang wong dicolong iki lho. Buktine? Buktine apa nih? Ayo celun. Tak teluk nek kate kon matem-matem kon blai. Ono wong. Rene ada rambut jagung. Aku kadung pegel. Aku gak kenal wong wedok. Mas. Rini ya ta? Rene. Merono apa no? Sampeyan iki ya apa sih? Jarane aku disosol. Wong kon gak ngebel. Lah sampe tak telepon gak kene. Diapano? Tak telepon. Be HP. Iya. Aku HP gak duwe nek bel sepeda kering. Oh iya tak marani Rene kesuwen sampean gak teko-teko. Nih ngene lho rek kon tak kandhane. Apa? Aja kok susu mrene nek gak wayahe meteng. Kate meteng-metengan barang. Ngono ku teko samalean. Kok dorene yo. Pembantu kok aja kurang ajar. Lah kok kaya ngono Kok iki jenenge kurang ajar kan lembemu kaya ngono. Iku aku jeraka gak sampeyan terus iki jeraka. Offset. Wong atasane pembantu lah pemain-pemain urusan. Aja apa? Aja apa? Aja pembantu. Pembantu kan potongane kurang ajar pisan. Ya apa rek Persibaya musuh Malang iki. Wis ah. Oh, kok- Aduh pecaten pembantu iki. Apa? Pecaten. Boleh pembantu liya sing ayu. Pembantu kayak tandon dingu. Aduh ya apa rek ketane iki rek. Pembantu kayak tandon lah apa dingu. Kok iso ngomong pembantu? Lah iya sih kok pembantu. Iki munu dudu pembantu. Terus, Iki munu bojoku. loh, jare bojone mate. Mate. Mate yo, mate. Kok sing ora dimate mate kok nek seneng wong wedok. Enggak. Rono kok dhisik. Waduh, remek awakku rek. Jangan bicara dulu ya. Ojo guyu. Jangan lo ya apa sih? Iki rene nang aku. Apa? Saiki aku takon caramu. Jawab sing bener. Apa? Ojo sampe aku gegeran karo bojoku. Iya. Terus aku iki durung tau kenal awakmu. Durung tau roh awakmu. Kok jebul awakmu mrene iki melu karepe ya? Loh, aku iku kate nginep ngono lho, Mas. Nginep. Iya. Pirang dino? Iya sing suwe. Ya kira-kira 2 wulan ngono lho. Pirang bulan? Pirang bulan? Kok ana lanang wit. Paket. Oh, kanca gak lidak. Wis. Diluk-diluk paket.
Assalamualaikum waalaikumsalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali doa kotan. Ya, saya ngajare gak, Ojo gawe perkara kok niku. Wong kae sirep ana maneh kotan ngono. Net. Apa? Sido iki. Ono maneh. Kae tentrem. Jare pesen iku lho. Sapa sing iki? Jonet. Janet, kok aku jalan capek, cendakmu kan ada sadar rindu. Rindu. Coba. Duh. Pas apa ya? Ya meneh nang kriya. Iya wes. Net. Sepurane aku yo gak ero. Sing ngongkon ngene iki mang Mukri. Sapa? Mukri. Yo. Arene kri. Woi. Ramene lho druk iki rek. Rame kakekmu wong dibantu yo rame. Saiki takon caramu. Sing gawe pokel gawe kaya ngene iki mang awakmu. Ya iku Mukri. Ya sepurane Cak. Aku utang peno iki kowe iki lho bocah. Lara atine. Lara ati Cak. Masalah utang piutang gak Ya. kakei. Kon gawe pokel gawe sing kaya ngene. Ya. Supaya keluargaku kisru. Ya sepurane Cak. Kayak ngene iki. Ya, Cak. Biyen awak dhewe urip dik bujang, durung duwe bojo. Iya, iya. Ana kanca utang mesti takei. Iya. Berhubung awak dhewe iki wis duwe gandengan, duwe bojo. Ana utang piutang awak dhewe kudu durung duwe karo bojo. Ngono lho, Bi. Iya. Wis gampang, solosine wis tata, sing kok tak utangane. Iya. Sing penting ayo nanggone tenaru. Tenaru. Tasakuran. Tasakuran. Paguyuban. Paguyuban. Sumur gede. Sumur gede. Nekakno lodrok kesayangane masyarakat Jawa Jawa Timur. Timur. Lodrok apa? Ya iku lodrok Karya baru. Saudara